Suaranya bagus makanya. Burae bakung blokan. Bakung bekonang Mas. Ini kok betul bakun Dewa kan dibuka Pak Kaikun. Bapak ikut bakung toh? Buka-buka penangan seger waras. Nggih, Suwanun. Mas Banteng, terima kasih partisipasi Anda Mas Banteng. Semoga diberkahi Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang sukses, menjadi orang yang selalu dinomorsatukan di keluarga Anda. Amin. Tari kali bagus ini, wah mau konten jauh meleleh, alhamdulillah barokah. Asmanipun sinten? Kampret. Oh lagu ini dincok. Jalur apa prek? Roro jugran apa nyanyi. Karo? Lah iki sosis depan gue. Oke. Roro jugran mau sing Pak saking Kalimantan iku wau urip lali janjine jalanan. Nggih. Menika setunggal boko setunggal diladosi. Mbok bilih menika ingkang badhe minggah panggung utawi badhe nembang monggo. Niki ana kan dulur sing arep nyumbang lagu. Satu buat lagu mawon Mas Dalan. Nggih. Siap. Monggo Mas Banteng iki badhe nyumbang lagu. Sepuke mataraman Mas. Monggo. Ayo panggung. Mas Banteng. Beliau Mas Banteng. Laras dan Mbak Mustika. Iki Mas iki sugih dhewe lho. Sugih saestu. Pak Sugih. Duwe pabrik rokok. Kerbau. Pabrik susu. Pabrik rokok itu kerbau Pak. Ya. Mas Dalu, Mas Banteng Lujeng Dalu. Nggih, alhamdulillah saged panggihan silaturahmi kalian warga masyarakat Desa Tegalonggo. Aturaken minalaidin wal faizin. Mohon maaf lahir lan batin. Amin. Nggih. Ngatur lagu napa Mas Banteng? Lagu napa ya dipisungsungake kagem Suresna Budaya. Oh, panggodaning katersan. Panggodaning katersan. Kok pas ajenengan kula jago nggih nggih. Kok jenengan badhe tembang panggonane katersan. Lek panggonane katersan aku lho. Lek panggodane katersan niku sebabe napa Mas Banteng? Oke kok wis terno. Siap. Gemah Mustika siap. Niki siap. Ya. Ada? Nama bawa niki. Betul, langsung mawon. Langsung mawon ya. Sing dapet sapa? Dapet mana Mas? Pelok. Ya. Ya. Langsung sampai pada manut. Dapet ini. Nggih, Anu yen sing lembung lho. Oh, sedaya lembung-lembung lho. Boleh sini, wis sampeyan pilih dhewe, sampeyan pilih. Kabeh lembung kabeh musik tok. Ya. Napa Kabeh. Sudah mawon. Ora. Manut kula nderek Mbak Nengki napa Mbak Dwi manut nggih. Monggo. Nggih. Oh, begini. Menang milih. Ya. Mas Banteng. Temenane gede. Aku yo Gede empuk. Ada di kasur. Mboten ngaten niku tugas sing dipilih sing paling cilik. Gede empuk penting ora kan kemareman. Monggo Kang Mas Banteng. Ya, anjake Mas Banteng. Monggo. Yes. Boten.
Tak suang suaranya bagus makanya. Alhamdulillah. Burae bakumploan. Bakul berkonang mas. Jadi kalau betul bangun Jiwa kan kita pakai ikut. Bapak ikut bakul toh? Bukan senang seger waras. Suwanun. Mas Banteng, terima kasih partisipasi Anda Mas Banteng. Semoga diberkahi Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang sukses, menjadi orang yang selalu di nomor satukan di keluarga Anda. Amin.